Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalamu qadimu la yumallu sama'u Ta'nazzam an qaulin wa fi'alin بأشطي من كل داء ونور دليل لقلبي عند جهلي وحيراتي فيا ربي ماتيني بسري خروفي ونور bi kulli wasma'i wa muqallati bismillahirrahmanirrahim bi niyati al barakah wa bi ajli ulama nafi'ah wa ala qulil salihah wa khusnul khatimah wa ala man basala fi salih wa doita ala wa lahum rahmatin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa subatihi wa durriyati mahli baiti

Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam Wassalatu wassalamu ala asyrofil anam sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam Allah manfa'na bima 'allamtana wa alimna ma yang fauna wajidna ilma. Allah ma fakimna fitin, wa alimna takwil, wahdina ila syuratika mustaqim Rabbi srohli sadri wa yasirli amri, wa uqdatam mil lisani yafkahu kauli. Amma ba'du Dumateng ngersanipun para bapak Para Ibu, sedaya jamaah ingkang sanget kula hormatin Mboten bosen-bosen anggene kita muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Atas sedaya limpah nikmat taufik hidayah. Ugi atas sedaya limpa nikmat ingkang arubhi nikmat seger kuwaranan. Sehat Sehatwa sehat akali sehingga wonten saat meika Ku panjenan sedaya tasik saged ngelampai pinten-pinten kewajiban Saking sakingsanipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingngkag rubi nembih kimawon kita saged ngelampai salalat mahrib kanthi berjamaah. lajeng dipun terusaken malih kita saged sabar santawis anggenipun kita lelenggahan wonten majelis ilmu menika Kanti harapan mugi-mugi kimawon lelenggahan kula saha panjenengan sedaya wonten menika majelis selalu pikantuk ridha saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin Bismillahirrahmanirrahim Qala al-musannifu rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin Wa lam lan waru asirah Annaka setuhune sira ikun inna ma taksi Anging pastine nglakoni maksiat sira nglakoni maksiat Allah ing Gusti Allah bi jawariha kelawan pira-pira anggota siroh wahiya utawi jawarih iku nikmatun nikmat minallahi saking Allah alaika ing atase siroh wa amanatun lan titipan ladaika maring siro. Fasti'ana tuka mongko utawi amri pitulung siroh, Binikmati lahi kelawan nikmati Allah. Ala maksiatihi, Ingatasi maksiat marang Allah, Ikuhoya tulukufroni, Kato-kato kekekufuran. Wahyana tuka utawi cidroh, Fi amanatin indalam amanah, Istawa taaka hak kanitpake ing amanah sapa Allah taala Gusti Allah taala iku hayatul tughyani kato-katoke lajut fa'adza ukamangka utawi pira-pira anggota sirah iku ra ayaka pengreksa sirah fangdur mangka ningalana sirah Kaifa halika ya apa tarah sira ing angga uta Fakulukum mongko utawi saben-saben sira saben iku ra ingkang ngrekso waqulukum utawi saben-saben sira saben iku mas'ulun ditakoni anro raiyatihi saking pangrekseane saben-saben sira saben kabeh Para jemaah ingkang minulya wantan wulan ingkang kepengker kula sampun nyampeake denipun Imam Ghazali inggih menika isi ne agama menika enten kali, setunggal ninggal dateng perkawis-perkawis sing sampun dipun larang sing nomor kali nglampahi to'at nglampahi napa-napa sing sampun dipun perintah kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dadose isine agama menika wonten kali Setunggal ninggal dateng perkawis-perkawis sing sampun dipun larang. sing nomer kalih perkawis-perkawis sing sampun dipun perintah kalian Allah Subhanahu wa taala. Cuma ninggal dateng perkawis-perkawis sing sampun dipun larang menika sangat abot sangane. Niki dawuhipun Imam Boza asali daripada ngelampahi taat dumateng Allah. Conto ngeten. Kula jenengan dipun perintah Allah Subhanahu wa taala satu bulan penuh. Satu bulan mupuk anggene kula jenengan nglampahi posa Ramadan. Lha ngoten niku kula jenengan nggih saged nggih kuat sampe sak saged ngelampahi poso lawase sakwu sak Tapi Nabi larangan sing dipun oleh Allah menika abot sangga-sanggane. Kula jenengan dipun larang rasan rasane-rasane Ngerasa nih koncoi, ngerasa dulure, nge-ngoten. Ini kalau nggak biasa kita lampai-lampai. Dato saya, daun Imam Ghazali, ngedoi datang perkara-perkara yang ditinggal. Ini kalau abot sangga-sanggan. ngedoi datang perkara-perkara perkara sing sampun dipenlarang meniko abot sangga sanggani si gampangan si enaan ngelampai perkara-perkara sing sampun dipenpren prenta okay. okay. Lajeng dipenterusaken, wa lam anaka inna ma ta sil alhamdulillah kula jenengan menika dipun nikmat kali Allah subhanahu wa taala Dipunparingi paringi anggota tubuh kula jenengan menika dados sampur sampurna kula jenengan dipun paringi tangan sing sampurno kulon jenengan dipun paringi meripat nge sampurno kulon jenengan dipun paringi kopeng nge sampurno kulon jenengan dipun paringi sekil nge sampur sampurno sedoyo anggota anggota badan sing nempel enten kulon jenengan menikah termasuk ni nikmat Nikmat lah nikmat meniko termasuk sebagian ama amanat titipan saking resani pun Allah Subhanahu Wa Taala. ten nikmat meniko termasuk amanah termasuk titipan gemustine kulon jenengan kedasa ketjo Kula njenengan kedah saged amanat ingkang rupa nikmat meni, menika. Menawi kula njenengan menika boten saged amanah, boten saged njogo nikmat menika, berarti kula njenengan menika termasuk dados tiang tiyang, -tiyang sing kufur. dados tiang sengingkari nikmatipun nikmati pun Allah subhanahu wa ta'ala dadose mulai dugi meripat erung kuping tangan terus sampai sikil menikah termasuk nikmat dugi ini pun dari Allah subhanahu wa ta'ala lo nikmat menikah lo ampun ngantos kita gunakan kangge ngelampai maksiat demateng Allah subhanahu wa ta'ala kulon jengan kedasa ket amanah pun ngantos ye, anggota tubuh kulon jengan kita gunakan kangge ngelampai duroko dematang ngeresani pun Allah subhanahu wa ta'ala ini menungso ini menungso niku nge disukani akal nge disukani naf, nafsu kulon jenengan menika boten sakit lepas boten sakit menghindari duki lelampan duroko demateng Allah subhanahu wa ta'ala kulon jenengan meniko boten sakit ngelampai ibadah dumateng Allah subhanahu wa ta'ala kejobo menawi kulon jenengan angsal pitolong saking ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala la haula wala illa bila la haula ora onok doyo sumingkir saking durokoh wala kuwata lan ora ana kekuatan ibadah illa billah aning kelawan pitulunge Om Allah. Dadose kula jenengan menika estune nggih boten saged menghindari ndugi lelampan maksiat. Boten saged nglampahi ibadah dumateng Allah menawi kulon jenengan menika boten angsal pitolung saking ngersanipun Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila saking menika setiap saat, setiap waktu mimonggo? pulang jengan dungo di Allah subhanahu wa ta'ala, supadoso nopo, supadoso angsal pitulung, saking ngeresani pun Allah subhanahu wa ta'ala, sakit ngedoi, sakit nebihi, dateng perkawis-perkawis, sing sampun dipun larang, sakit ngelampai, napa nopo, -nopo sing sampun dipun peren, dipun perentak. Yen jenenge manungsa menika nggih disukani akal, nggih disukani naf nafsu. Nggih. Dados si. e kulon jenengan menika disukani akal, kersane saged mbedakaken barang-barang sing sae. Nggih. Dados si. akal menika sengaja menikah malaikat. Malaikat menikah ngajak datang poro menuso. liwat a ah, liwat akal. Lah nafsu, niki pengajak iblis setan, niki ngajak ngajak dukinap nafsu. Tato sih. Se, li sengaja ngajak niku liwat akal, niki sengaja ngajak malah malaikat. lek sing ngajak menika nafsu niki sing ngajak setan utawa e, iblis la menungso lek kapan menang akali, ye, diajak malaikat dateng perkawis-perkawis ingkang saya, Makin datus menungso menungso sing luweh dhuwur derajate tinimbang malah malaikat Tapi suang sule menawi sengaja ngajak menikah iblis Lugi nafsu kulon jenengan pas menang Makin kulon jenengan bakal dadi tiang Tiang sing paling asor derajati yakni misori haya hayawan. Okay. Lagi ngingin opo sih menungso menikah kok atik dikei nafsu kok ate dikaei akal kok mboten akal mawon nggih nggih maksude kula jenengan menika dipun paringi akal dipun paringi nafsu menika krahatan Allah Subhanahu wa taala Kepengen kepengin no menungsa kersane nggawe derajat sing luwe dhuwur Boten kados malaikat Lek malaikat ni kimbotan gak ada nafsu. Akhirnya stabil, iman ini stabil. Gak iso munggah, ya gak iso mu mudut. Umpo mo malaikat mana kau gemek Gak iso sangam polo, gak iso pitung po Nopo, oh, malaikat kimbotan disukani naf nafsu. Lah aku jenengan, mana disukani nafsu? Otomatis iman ini mana sakit munggah, sakit mu Tadi imani menungso ni munggah mudun. Le atik kalah kali pengajae setan imani mu mudun. Le menang singajak ngajak malaikat akhirimu munggah. Kista sakit munggah mu mudun. Okay. Tadi Allah Subhanahu Wa Taala maringi Manungsa dipun paringi nafsu menika krenten Allah Subhanahu wa taala kepengin dadikna no manungsa menika sing gadahi napa derajat-derajat sing luwih dhuwur. Nggek kados ngaten to. Kula njenengan urip memang napa nggih. Ing donya menika tempat uji ujian. Manungsa niku kapan diuji kali Allah Subhanahu wa ta taala enten dulnya saged lulus nggih. tahan ujian menika mangkin bakal merai apa? derajat sing dhuwur. Kados singen nggih. Enten legawa mriki biasa nggih enten perlombaan apa? enten perlombaan menek jambe nggih. Menek jambe tahun 80 90 kalau Cik menang niki. enten istilah perlombaan menek jam jambi ya. gonok jambi ya ori makin dipulas pulas gaji gonok gaji yo ya dipulas uli ya. ngerti nggak sih yang enten dhuwure ori meniko macam-macam hadiah ye enten hadiah sepeda enten hadiah tv enten hadiah kambing ditulis mawon kali panitia tulis enten TV, enten tulisan sepeda, enten tulisan nopo kimawon ya. Lah yeah. gini kulon jenengan, kepengen meraih hadiah menikah, tomut lomba, lomba menek jam, jambi. Senaja no lunyu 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 terus pun di kulon jenengan boten, bosen bosen bosen, anggini kepengen apa menek jam, jambi oleh tengah-tengah nyelorot mana ya, mudun mana ya, menek mana ya. Napa oh, keraton kepengen, napa kepengen hadiah sing enten do, du dobor. Lalu kapan wes sampai enten dobor, di tiang komele kepengen napa enten dobor, Apa kepengen hadiah sepeda, Apa kepengen hadiah sing enten TV, napa kepengen hadiah rupok kambing ngotenah. Kurang jenengan gengot, enten dunyo niki, diuji uji kali Allah Subhanahu wa ta'ala lalu kapan kulonjen kan di uji kali Allah Subhanahu wa ta'ala ta sakit lolos nah, nge -nge. makin kulonjen kan bakal gak ada derajat sing luwe dhuwur ngala no derajat di de poro mala mala swarko, paling dhuwur sakit kempal kali ini kan porona, poro nabi manawi kulon jenengan diuji enten dunyo menika sakit lo sakit lolos nggih niki nggih si. dados makane ana brikini niku fasta anatakah ah, binikmatilahi kula jenengan menika ben waktu mestine nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala nyuwun apa? supados kula njenenge asal pitulung saged nglampahi ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala sinten kemawon nggih boten ibadah ga onok kekuatan anggene nglakoni ibadah ga iso lepas teko nglakoni maksiat menawi kula njenengan boten asal pitulung saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala Eh, nun. No, no. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lam, wa lam lan beruwasiro. Anna jamia akdo ika stuni sekapeyane piro piro anggota siro. Iku satu satu bakal nyangsi ini. Apa akdo alaika ingatase siro? bi arsotil kiamatiin dalam pira-pira piro, -piro pelataranidhino kiamat, bilisanin kelawan lesan, talikin kang ceto, talikin kang terang, tafdohuka kang mele-meleakan, tafdohuka halimele-meleakan, opo, akdoik insiro, bihi kelawan, lesan Ala ruuh sil khalaiki ing atase si pira-pira kepalae pira-pira makhlukun Aniki dipun elingaken kaliyan Imam Ghazali nggih kula jenengan benjing wonten pelatarane dino kiamat menawi sampun kiamat kulon jenengan dipuntangi aken saking kuburan okay. sedaya menika bakal dipun tanggung tanggung jawab nopo-nopo sing natik kita lampai enten dunya menika bakal dipuntedhani tanggung jawab nah sementara niku nopo sementara niku lesan bawaten sakit ngom ngomong Sinta Se melalui saksi makin niku si si kili kan sing biasa nih nongolin dunyo orang betul dunyo enak koros sao ngomong koros apakah ngomong koros lambinjing enten praten tinok iya mut sementara menikok lesan menikok dikun dikunci bawaten sakit ngomong mah manih besodoyo nek cara para iya ki-ki nyritakake niku enten dina kiamat benjing niku bakal ningali nggih TV rekamane kula jenengan wagdal urip enten du dunyo mulai alit sampe mejo menika lelakon kulonjenengan, bakal dipun tingala tinggalaken Oh biyen tau ngene, oh biyen tau ngene, sedaya menika bakal dipun tingali piyambak-piyam piyamba. Al yauma okay. nahdimu ala faihim wa tukallimuna a'idihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wonten <tipun> dina menika Tangkeme dikunci. Waktu kali muna aidihim, tang obos bahan taala tangan ini bakal sakit nopo ngo ngomo. Watas hadu arjuluhum, si kile mereka bakal nakse naksen. Bimakan nunggu yaksibun, nopo-nopo sing natin dibun lampai meniklo sementara meniklo cangkemen niki wotan saged ngo ngomong nopo oh polek sampun dikunci kali Allah oh, subhanahu wa ta'ala tangani sing cerik sing, sing ngomong disakseni kalian sikil sikile oh malaikat aku biar tau digawing ini digawing ini disakseni kalian sikil sikile wafat ya miskin wafat mongko ngrekso sira ya miskin eh wong miskin nah, miskin enten mriki niki kok miskin mboten ada dunya boten miskin sing enten kita mriki niki diumpamakan kados kulon jenengan miskin miskil ah, amal sae kanten kula jenengan menika termasuk miskin miskin apa miskil amal mboten nggadahi amal saleh so, soleh dibanding apa? Dibanding kados tiang-tiang ulama salaf si singen. Ulama salaf singen mawon gey, coro jamaah gey, dijogo temen gak sampai ketinggalan sholat berjamaah jamaah. Tiang-tiang si singen. Makanya entah mereka ni Dawone Imam Ghazali ya miskin ya. Kulon termasuk tiang-tiang sing miskin, miskin amal so, saleh. Kakek njogo Nopo Jami abadanika saking sekabehane badan sira minal maasi saking piro pira dosa. Minal maasi saking piro pira maksiat. Khususon halimane akdo aka impiro-piro anggota siro Asap ati kang pitu. Fa in najahana mamongkosdune neraka jahanam. <coughs> <coughs> ya. keranten granten kula jenengan menika termasuk miskin amal mboten nggadahi amal-amal sing sae. ake nek kula njengken dikekeng jogo supados napa awak menika sampun samp, ngantos dipun gunakaken kangge nglampahi maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala terutama nopo, tertema anggota sing katayi pitu nggih anggota sing katayi pitu niku napa dimulai duki mripat irung Uh, kowe lesan tangan si sikila kulon jenengan ngrekso pun ngantos anggota sing katai pitu menika kita gunakaken kangge nglampahi maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala kira apa kira enten lawange neraka jahanam menika lho katai pi, pitu nggih okay. sakulo si dipesen kalian imam khozali nggih okay. ampun ngantos anggota pitu menikah dipun gunakan kangge ngelampai maksiat dumateng Allah subhanahu wa ta'ala lah pitu menikah no pemawon al ainu suwi jiniku. meri meripat nah niki moto niki ya urutan ini, moto ini, ini pertama Katenopo, krasa sing paling bahaya menika ndugi mri mripat. Sumber dosa sing paling bahaya niki sing pertama menika inggih menika ndugi mata. Mo, nggih, tiyang menika polahe nglampahi zina, nggih polahe mato. Tiyang menika polahe dadi paten pinaten nggih merga asale ndugi mata. Mo, tiang menikon dugi asali tukaran ngipaulain dugimu mo, motoh maka ini enten urutane ane ini motoh ini yang paling pertama sumber dosa sing paling ageng sing kaging ngelampai maksiat di Allah yang dimenikon termasuk mo, motoh kan ini buatan enten ceritane ini tiang mutoh, tiang picek nang lakon di zino ini buatan ini kan Nggih. Wong sing isa nglakoni zina niki nggih mergane nggadahi mata. Piyambake mboten saged njogo mata. Sadisiku kula moleh alit sampai sakniki sik dereng kepireng ya. Wong pitik nang lakone zina dereng kepireng kalone. Napa oh, kalih piyambake mboten ningali. Beda kalih kula jenengan menika ngalor ketu wong wedo ayu. ngidul ketok wong ayu ngetan lha niki akhire makin saged dadosaken di jino tukaran nggih ngoten pola ini ngali napane diganggu tiang ngoten nggih ya akhire nggih saged dadosaken pertukah tukaran. maka ini sumber pertama tiang menikah ngelampai maksiat ingin menikah untuk gimau motor. Nah ini kalau jenang di pesen kalian bang Bozali keda di jauh jo, jogo anggota pitu menikung keda tulon jauh kan jo jogo ampun ngantos kita damel maksiat di matang Allah subhanahu wa ta'ala e. atau yang si pertama niki mau, Mo, moto si nomor kali waludunu lan kuping lo loro ga dhek kuping paling eh, pun ngantos dipun damel ngrungokaken barang-barang sing dipun larang kaleng, Allah Subhanahu wa taala eh. paribasan mangket enten kanca podho-kanca omong-omongan ga tepak pun ati kiringe dingekno rasa rasan rasa tresno ditinggal mah mawon pun ngantos nggih kuping menika didamel omong-omongan sing boten enten faida faidae walisanu lan lesan okay. si nomor tiga termasuk lesan cangkem okay. cangkem ini kita dijogo ampun ngantos didamel omong-omongan sing sakit nyebabakan kancane apa? murangmu ngurih dijogol, usai didamil dikir di matang Allah subhanahu wa ta'ala. Wal batnu lan wateng, nah, wateng ini kepingin mangan mawon, atik mangan ini ku boten, duki barang-barang sing singhala. Nah, ini, termasuk ini, kedadi punca, jogo wal faroju lan kaping limo faro kemaluan nah kembali kita joko, jogo ampun sampai kita gunakan kangge ngelampai perzina perzinaan nah, waliyadu lan tangan termasuk tangan kita kita jogo pun ngantos kita gunakan kanggo napa? Termasuk kanggu, tiang, kanggu dolim tiang, gepuk tiang, kanggo ndolim dhateng tiang. Ono wong gak lapo-lapo digepuk ya. Ditempeleng, nek ndolim. Mboten saged jaga dhateng tangan, tangane damel nyolong. Termasuk nge. Wari warijelu lan siseke. sedaya menika monggo kita jaga pun ngantos kita gunakan kangge maksiat dumateng Allah Subhanahu wa taala boleh awal kalau wau niku nggih sedaya anggota sing wonten tubuh kula jenengan termasuk nikmat peparing saking pun Allah Subhanahu wa taala lah nikmat menika termasuk amanat ing ini pun Allah Subhanahu wa taala ampun ngantos nggih kula menikah menika boten sakit ama amanah dititipi menika lho boten saged ama amanah Lah menawi kula jenengan menika boten amanah boten sakit joko kenikmatan sing sampun dipun paringaken dhateng kula jenengan menika termasuk kula jenengan dados tiang engkangku kufur tiang ingkang ngufuri dhateng pinten-pinten pun Allah Subhanahu Dato monggo nge. kita berusaha kita belajar nge. kita njogo ampun ngantos anggota tubuh kulonnjengan mekah kita gunakan kanje sampai maksiat di matang Allah Subhanahu Wa Ta'alamanten Engkang sakit kula sampai akan Mugi-mugi kimawon Napa sing kula sampai akan menikah Dipun datu sakit ilmu engkang manfaat Ilmu engkang barokah Di dunia wal akhirah Amin Allahumma Amin al fatihah Ya kena butuh ma'i Ya setahun ini Di nasyurakan mustaqim Surakan ladina anwam ta'alayhim al أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني إلما فيكني أملا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا رب

Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.